Coba ukel entek doyo kekuataku bareng rik rambutku mbok ukel culo yo Werkudara ora nyono yen kowe iku sejeri satriya kecekel musuh sambatmu ngaruoro parandine mau ngumbar swara waton bisa mungus ngabari karo Werkudara. Ya aku wis rumaja luput jaluk ngapura Werkudara ora bakal aksulke. Aduh mati aku. Koko Prabu Raturi kilak pawarto sate pamireng kula kepikut Werkudara Koko Prabu. Dinang karang abang nagih utang pati Ludiro kang manyembur nyembur iko siji diwatak nunggal bumi nyokan gumingsir ono peteng dudu wengi padang dudu rino ya iku petenge ngantoko kacarita Raden Dursasana denya bengok kapireng saking pakuwon Sewuntana pagedhonganing carita Prabu Duryudana wis ngetapken wadyabala sedya ngrebat yang Dursasana denya den pikut dening Werkudara Raden Angkula Sedewa dupi mulat wadyabala sedya damel cintrakamira dening Werkudara Angkula Sedewa nyandak pedhang larakan majeng ngadyaning paprangan eling-eling Dyan Angkula Sedewa lamun ngasta pedhang kaya kitiran jagat datan ana ingkang
mapai kesagetan diro teyo ngasto pedang pramilo wadyo bolo ingkang badhe ngrebat yan drusasana sami kami gilan mangertos dan 60 dewa ngasto pedang kaya kitiran pubai kacarito dian Werkudara duwi molat sedya den perpeki prajurit senadyan to sampun denunduraken dening Raden Kulasdewa nanging Werkudara saya muntap kanepsane saknalika dian Dursasana den pamani pusaka kuku Pancanaka ketaman kuku Pancanaka jajane Dursasana bengok bareng pecating nyawa nanging raning pecating nyawa semu kepeksa cekuk kalang ponang anggadilo astanipun serawian ampianipun cekuk kalang niktraning mendelik tutup mangap-mangap saya tihanya jeri-jeri Raden Werkudara Prisa astanipun Dian Dursasana jepaplangan ampianipun cekuk kalan saya seru dukaniro awit saking wuru ing ayuda sumembur ludiraniro saking tatuning kuku pangraosipun pindha pancuran tirta ingkang langkung bening dan unjuk dening Dian Bratasena ludira ingkang mancur saking satuning kuku Pancanaka sigra den sempal-sempal kuwandane Dian Dursasana
bulan ora tindur sasana. Ampeanipun dipun sempal-sempal, bau dipun sempal-sempal. Isining waduk den udal-udal. Kantun mestaka den deplok mawi godo lukito sari. Sirnanipun Raden Dursasana pawarto dumugi paguwon randhuatangan.